Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wal umuri dunya waddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli amma ba'd. Panjenenganipun para pepunden, para pinesepuh
sesepuh ingkang hanggung mastuti dhumateng popyaning kautaman ingkang satuhu pantes pinundi. Para pangembaning praja satriyaning praja minggahipun dhumateng satriyaning negari ingkang minangka dados colok pandam-pandhaping para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Para alim miwah para ulama ingkang rinten dalu tansah nindakaken dawuhipun Allah Subhanahu wa taala ingkang satuhu luhuring budi. Para kadang juru paes yu juru rias tuwin para kadang sumbu jiwa fotografi lan video syuting ugi datan kantun para kadang seniman seniwati puno kawan musik ingkang sinungguyung kalian prima nada audio sound system ingkang satuhu wicaksana ing budaya. Sagung para tamu kakung Sumawana Putri ingkang pantes nampi pakurmatan satuhu pantes lamunta sinudarsana. Keparenga hambuka bibaraning suka penganing wicara diwaraning pondo duninggi awit saking paringipun Bapak Suyatno sekalian Ibu Suprapti kula kapitedan sinarya ing parikedahan jejere mangka pambiyawara panata adicara ingkang ngarsa ngaturaken menggah urut reruncing tata adicara ingkang sampun sinanggit dening para kalawangsa ingkang tartamtu kewala kaneraken wontenipun payuwahan prasaja ing siang kalenggan menika. Nggih saderengipun kula ngaturaken menggah urut reruncing tata adicara ingkang sampun sinanggit dening para kalawangsa sumangga nun dhumateng sagung para tamu kakung Sumawana Putri langkung-langkung para pinisepuh ingkang sampun hadungkap ing yuswa ingkang ateges sampun pono ing pamawas kiblating panembah saha lebda ing pitutur kula dherekaken manengku puja hastawa pujastuti kunjuk dhumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala inggih awit saking lumintuning barokah saha rahmatipun katitik ing siang kalenggan menika panjenengan sedaya dalasan kula tansah pinaringan ganjaran kawlujengan miwah kabagas warasan sehingga saged dari angestreni anginipun Bapak Suyatno sarimbit garwa genya kestu hamkukati datan kantun selawat ugi salam tansah kunjuk dhumateng baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah dipun ajeng-ajeng syafaat miwah pitulunganipun benjang wonten ing yaumul qiyamah amin Allahumma amin. Sagung bertamu kakung Sumawana Putri ingkang satuhu luhuring budi keparenga kula ngaturaken menggah urut reruncing tata adicara ingkang sampun sinanggit dening para kalawangsa nunggih mijilipun penganten putri saking Temas Wangi kinanthi manjing sasana renga dening Rama dalasan ibu pambedoling kembar mayang sinarangan mijilipun Ponang Bogo Jenar mongko pangarsaning lampah nunggihipun Bapak Suparno. Panggih pengantin anu satataning adat Widiwidana ingkang maksula mampah wonten ing tlatah dusun Sekaralas Desa Sekaralas Kecamatan Widodaren atur Pambagiorejo Wirujeng kasarira miyaripun Bapak Suwarno. Kiraping penganten saking sasana Renggasa kiraping penganten ingkang sampun santun busana badhe kampenetisaken dening para keluarga ingkang pinilih pratandha cetha paripurnaning payuhan prasaja ing siang kalenggan menika amba bilih penganten sarimbit sampun kabedol saking sasana Rengga tumuju waraning payuhan tandha yekti paripurnaning payuhan prasaja ing siang kalenggan menika. Kanthi mriku dhumateng sagung para tamu kakung Sumawana Putri keparenga pinarlengkaken timardu martikaning mardaya sinambi hangrantu suwuk ing metaraman ingkang kapiyarsa nuwun.
Kanthi suwuking metaraman saking para kadang punakawan musik hamungkasi lumadining ngatur pambuka sawetawis kanthi menika kepareng kula nglajengaken lumadining adicara salajengipun deninggih mijilipun penganten putri saking Tepaswangi Kinandi Manjing Sasana Renenggo kanthi menika katur menjenipun Bapak Suyatno sekalian Ibu Suprapti keparenga samakta gati sawega diri hangandi Kang Putra mijil saking sasana busana humarak sowan wonten ing sagung para tamu kepareng lenggah wonten ing sasana Renenggo mijilipun penganten putri saking Tepaswangi Kinandi Manjing Sasana Renenggo tansah kabarung ungling tawang mijil wigaring nyas laras pelok pateteng nenem Biyong ban Pinarung swaraning para kadang kuna kawan musik ambabar ketawang mijil wigaring jas laras pelok pateting nenem ana gandha arum lumrang Banjaran Sari hangebaki jroning sasana pawiwahan nulya kamuryanana teja hangeng wong mawa praba tuhu menika tejaning penganten putri ingkang binayang kari mijil saking Tepaswangi Kinandi Manjing Sasana Renenggo sampating busana membo busananing Prameswarinata tinon saking Mandrawa abyor mompyor pating galebyar pating calorot katempu ing pandam kurung ingkang hangregani lamun Cinandra kadi kilat asasirik ngenyonge di busana ngagem busana muslimah ala islami amimbuhi kasulistianing Sinatmaja penganten putri ingkang wis kepareng minggah wonten ing Siti Hinggil Tinatarata nuninggih Purayagung ya Paninggratagung melok ing wadana sumuna gilar kadi kencana binabar sunaring netra andamar kanginan lumreng sarira sinembuh endahing busana akarya cingaking para ingkang samya humiyat Catgit-cating padha katon pating galebyar dene rereganing canela ingkang tinaretes ing sesotya mawa retna lamun ginanta ing pardaya candrane kaya werduwangga sasra lumaku ing panci dalu tobat kawistara Sinatmaja penganten putri uninggih kusumaning ayu Rara Windi Rahmawati ahli madya RMIK wis kemareng lenggah hanggana raras ingkang werdinipun lenggah piyambakan jroning cipta hamung tansah ngrantu praptaning muda tumaruna mongko gantilaning nala
mangkono mijilipun pengantin putri saking Tepas Wangi kinanthi manjing sasana rengga kanthi menika sigeg kang amreng kawi. Mijil wikaring jas selaras pelok pateting nenem ndherekaken mijilipun pengantin putri saking Tepas Wangi kinanthi manjing sasana rengga kanthi mriku kepareng kula lajengaken lumadining adicara salajengipun nuninggih pambedholing kembar mayang sinarengan mijilipun Ponang Buku Jenar kanthi menika katur panjenenganipun Bapak Suparno kepareng samakta ing gati sawega ing diri kemareng hanganti para kadang ingkang pinijian wong krida ngasta Buku Jenar tirta ingkang mijil saking Kendi Pratala kakanthi manjing lumebet wonten ing sasana pawiwahan. Lumebet ing Sang Duta Saraya pambedholing kembar mayang tansah kabarung ungling dandang gula palaran laras pelok pateting nenem. Anyar kara sinanggit memanis angrumpaka sekar moco warna edi endah
gesem ing waradaya Dewa Daru Jaya Daru Edi Bene Mustikaning pos Pito Sawusnya sang duta saraya pambedholing kembar mayang wis prapteng unggian kang tumuju daya-daya jawat asta kaliyan ingkang kesedua mugati salajengipun asung sasmita dumateng para kadang ingkang piniji hanawung krida ngasta boga jenar tirta wening kang mijil saking Kendhi Pratala kepareng kacaosaken dumateng ingkang kesedu mugati. Sawiji mbaka sawiji boga jenar tirta ingkang mijil saking Kendhi Pratala kepareng kacaosaken dhumateng ingkang kesedu hamugati sasampunipun hanambi uba rampe ingkang wujud boga jenar mewah tirta ingkang mijil saking Kendhi Pratala salajengipun ingkang kepareng ngasta sindur ingkang warna rekta miyang seta mewah klasa bangka nggih jane urutan iki banyu bening iki karo boga jenar nggih ora apa-apa sasampunipun sindur ingkang warna rekta miyang seta mewah klasa bangka wis kepareng kacaosaken dhumateng ingkang kesedua mugati salajengipun panjenenganipun Bapak Suyatno sekalian Ibu Suprapti kepareng hangampilaken sekaret dimanca warna ingkang kapenat sinebat Kalpataru Dewantaru Jayantaru dhumateng para kadang ingkang piniji hanawung krida ngasta kembar mayang kakung. Kembar mayang kakung wis kepareng kahampilaken dhumateng para kadang ingkang piniji hanawung krida ngasta kembar mayang kakung sawusnya kembar mayang wis kepareng kahampilaken sang duta saraya pambedholing kembar mayang daya-daya minta pamit madal pasilan tumuju wisma pasanggrahaning penganten kakung madal pasilanipun sang duta saraya pambedholing kembar mayang lamun ta Cinandra panyayah antuk siliring maruta kang sumilir silir candrane ayo nok buka celuke nok ya ya iler ya daya-daya kabedhal mandhap saking Siti Hinggil tumuju wonten ing salebeting dalem Romato
Saha Bapak Suparno keparenga kalaju tindakipun tumuju wonten wisma pasanggrahaning penganten kakung nggih supados marginipun kagem lumebeting penganten putri. Ngentos ya bodo nggih saweg diri upacara panggih penganten kanthi menika panggih penganten lampun tocenodra panyayah cantaka munya ing wanci Jawa nggih godhong orek nggih godhong orek sagung tamu kakung Wah Putri kepareng aja menang sawetawis maring panghormatan dhumateng panggihipun penganten. Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat. Saking panguwasing Gusti ingkang murbeng dumadi nalika samana ana titahing Gusti ingkang asipat jalu kelawan wanita lanang lan wadon. Ingkang sumedya hanetepi jejering agesangan cek alaming madya amestuti ila ujaring para kena ingkang dahat pinundi-pundi sarta ngleluri laksita harja nulat edi entahing budaya luhung. Kawus tingal penganten putri wis anjeng sarwi sembah kalbu mring penganten kakung. Saparipurnaning sembah kalbu sigra hamiji ampeyan ingkang raka Tripuspita dana warih Tri telu puspita sekar dana paweweh warih banyu sekar triwarna kanganing jroning bokor winastan sekar setaman kagem pawijianing ampeaning penganten kakung para lampita hangi cali saliring sukerta tulus mulya manggih raharja paripurna ngenya hamiji ampeaning keng raka arsa jumeneng jajar sumanding aning saluhuring pasangan ingkang linambaran roning pisang raja pasemone lamun dhaupira wis pinesti dadi pasanganira ingkang hanggung kinudang-kudang bangkit mandireng pribadi winimbuh lir jejering Narendra Tama jroning jumenenganing saluhuring pasangan maksih kepareng nampi mantra sekti saking Eyang Pujangga duninggih Eyang Darma Kamta ingkang mijil saking Sekaralas Widodaren. Pangajaping sedya muga-muga penganten sarimbit anggenya mangun bebrayan sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah.
Sawusnya nampi mantra sekti saking Eyang Bujangga salajengipun Rama Ibu kepareng maringi unjukan tirta ingkang mijil saking Kendhi Pratala dhumateng Sirat Maja penganten Sarimbit. Pangawasan ingkang Rama dalasan Ibu sabarang pakarti ingkang ngarsa linampan tansah linambaran weninging cipta miwah meneping kolbu ingkang tinemu hamong hayom ayem miwah tetrep. Sawusnya Kang Rama maringi unjukan tirta wening kang mijil saking Kendhi Pratala salajengipun gantos Kang Ibu ingkang kepareng maringi unjukan tirta wening kang mijil saking Kendhi Pratala. Sawusnya pinaringan unjukan tirta wening kang mijil saking Kendhi Pratala arsa siningeban sindur ingkang awarna rekta miyang seta dening Yayah Rena nuninggih Rama dalasan Ibu. Pangajaping sedya muga-muga penganten Sarimbit anggenya mangun bebrayan tansah wani marang bebener wedi marang kanestan. Paripurna titigatining upacara panggih Sang Larasmaya memuji asung pangastawa dhumateng ingkang dawek winiwaha. Dumateng sagumpur tamu kakung Putri kepareng pinat lenggah wonten ing palenggan sekawit sarwi paring putya hastapa budastuti dumateng penganten Sarimbit ingkang sampun kepareng nambuji lan ing akrama nuhani sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inggih awit saking pujaripun Bapak Suyatno Sarimbit Garwa maksih nuhani ngadat tata cara budaya Jawi. Sasampunipun penganten Sarimbit kapanggihaken kepareng kalenggahaken langkung rumiyin wonten ing salebeting dalem. Sasampunipun kalenggahaken sawetawis kalaju kabedol kaboyong tumuju wonten ing Prayagung ya Paningrat Agung. Kanthi menika pujaripun Bapak Suyatno Sarimbit Garwa ngaturaken wijeng rawuh saha wilujeng lenggah dhumateng sedaya para kadang panekaring penganten kakung ingkang mujil saking Sidolaju Widodaren. Tiban romi ketampen ladrang penganten hae yuk penganten anyar cahyane gilar keno loan yang semade was dadi kotakan lo goreng bebrayan ya
Suparno, Bapak Suparno, panjenengan masih kagungan tanggung jawab matokaken para kadang ing sampun kewareng lulus Dirarjo nindakaken jejeban luhur ngasta kembar mayang wangsul wonten Wisma Palerman. Ning mengke tindake ra dirancak mawon, boten salon-alon.